Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi lor dengan channelnya Vigo Audio. Vigo Jaya Audio kali ini mereview lor ya. Mereview racingnya saiki wis. Loh, mobil ngebal lor. Mobil setrum lor. Rencana setrum pakai iki kok lor. Kita ndelok lor racingnya lor. Kalau bolo-bolo mau bikin racing biar tahu skemanya racing dan berapa ukurannya kalau seperti ini lur ya. Kalau seperti ini bagaimana ya? Oh. Kita delok, kita ukur. Nah. Seperti ini lur. Oh, ini 4x4 lur. Si mempergunakan ini 4x4 ini lor. Kalau ini podol. Oh sama, kalau ini sama, kalau ini yang sebelah sini 2x4. 2x4 ini ukurannya semini lor, ukurannya lor. Iki siji loro lor. Dua lingan, nak piro berarti? Kalau gak salah 30 sentian ismene lho. Taune semene mubeng maling. Oh ya lho mulur. Taune semene mubeng. Lho mubeng. Terus jae siji loro telu. Ji loro telu. Dari sini rene iki lur 30 kenean lur. Lho 30 kenean teko kene siji. Loro, telu, lha iki telu, telung kenean. Diitung ae lho piro lur, perkiraan ae lur. Piro? 40 ah. 40 apa 45? Murah-murahan lur kan. Bolo dhewe lur. Murah-murahan bolo dhewe. Wis iki carane ngene lur. Lah. Iki dikasih pelat. Dikasih pelat ini lubangnya gini lor. Iki ada apa iki? Oh ada baute papat lor. Iki ada baute papat. Berarti iki mempergunakan pelat lor. Berarti ini mendirikan, berarti ini langsung di geblak norono. Berarti iki di norono timpancep no celep ini langsung di dekno lor, langsung di dekno. Berarti ngono carane. Lek dawane iki lor. Jiro telu, oh 3 meter lur. Berarti dari sini ke sana berarti 3 meteran lur. Berarti 3 meteran. Terus seperti ini lur. Nah iki ne mek pira? 1 2. Ya padha lur, loro mubeng. Loro mubeng. Lek tinggine 6 meteran. Lek ngene 6 meteran lek gak salah lur. 6 meteran dong ini iki lur. Apa mana lho, di review apa mana lho. Ini gak mau pelur lho, ini lho. Ini gak mau bong. Ini mubeng pena, ini mubeng. Ini enaknya ini mubeng, ini papat lho. Ini loro lho, ini mubeng tambah api. Tambah kuat lek mubeng. Lho. Lek mubeng tambah kuat. Nah, yuk. Lek nuwurane iku oh nulur dan dua orang nulur gak kayak telur. Ayo. Oh iya lor. Gue biar ukuran ini gue biar lor. Nah ini gini lor. Oh berarti podo lor. Iki ya podo. Nah ini carane ngelebok no ya iki gue dirubuh no sih. Lor. Nah ini lor. Berarti ini digeblak no ini bautnya papat lor. Baut itu papat nomor. Kulek wis ngadeg berarti di pasang iki. Di baut. Nah. Berarti ngene lho. Nah, ayo ngene lho. Nah, ayo lho. Nah, ayo ngene lho. Nah, kayak ngene lho, lho.
Koyok ini lor. Nah, ini lor. Podo lor, podo kabeh. Ukurannya ya podo kabeh. 1 meter, 3 meteran. 3 meteran. Nah, ini koyok ini lor. Iki. Nah, iki mungkin gawe lampu mungkin iki. Iki tak setrum dhewe lek gak salah lur. Oh, gawe anu gawe pentas paling. Nah, iki ngene. Podo lur. Lek ukurane podo kabeh. Lek ukurane podo kabeh. Tuh koyo ngene lur. Tuh. Koyo ngene lur. Delok. Racing-racing itu. Ini 4x4 lur. Kalau tingginya kurang lebih 6 meter. Kalau 6 meter berarti piro lur? Mau 3, 1 2 3 ji. 0 4 6 7 8 9 10 lur. Dibagi 9 berarti. Berarti 6 meter dibagi 9 berarti lur. Sangang anu, sangang apa jenenge sangang. Sangang kenekan iki lho. Loh, sangang kenekan iki. Sangang kenekan iki. Berarti. Wah, lho. Yo. Loh, ngene lho. Rajing-rajinge. Wis alur ngene ae lur. Apa lur takon-takono lur. Takon-takono apa ta apa engko tak reviewno lek ana lur. Rijinge ketinggian berapa lho iku tak jawab. 6 meter. Lah, ketinggiane 6 meter lur. 6 meter. Lek kene aneh piro lur tak hitung nyoba lur. 1, 2, 3, 4. Oh, 4 meter lur. Berarti iku nih lur. Berarti iku runu berarti 4 meteran. Berarti 4 meteran, 1, 2, 3, 4. Berarti 16 meter lur. 20 meteran. Berarti 20 meteran rene jarake ono. Berarti 20 meteran. Nah, iki lho. Koyo ngene lur. Ya. Pokoke iki mlebu. Nah, iki mlebu. Iki dirubono. Iki sing kene kletno iki, sing kene kletno kene. Engko dirubono, dicepno baru didekno ngono kuwi lho. Iki wis dibaut. Engko lek wis ngadeg dibaut. Loh, lek wis ngadeg dibaut. Lek wis ngadeg dibaut. Lek ukurane iki 4x4. Regane lek gak salah 100 170 regane. Lek iki 120 regane lho. Regane 120-an. Nah, iki lho. Wis alur ngono ae lho. Tutoriale ngono ae wis. Oke, cukup sekian dulu. Iya, Lur. Cukup sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.